terus piye jawabane diwenehi tawaran kaya ngono iku. Qala mongko faqala mongko ngendika sapa Wahid. Faqala mongko ngendika sapa Wahid la abi udin di dunya. La abi u ora ngedol sapa ingsun. La abi u ora ngedol sapa ingsun adina ing agama bidunya lawan dunya. Abi udin bidunya. Saya tidak akan menjual agama dengan sama nang kualilah sok lo la abi adin ka sesuai tetapi aku mempatani yo fa amaro mongko perintah sopo paisorum paisor fa amaro mongko perintah sopo paisorum bekot lihi kelawan mateni Wahid nah sepateni amel usare amel pateni pakutila mongko den pateni sapa Wahid tenggal kepalanya pakutila mongko den pateni sapa Wahid fil midani ing dalem alun-alun metan dalam bahasa Arab di mana alun-alun biasa di tanah kerajaan halaman kerajaan itu biasanya ono alun-alun midani pateni nek disaksikan orang wa wadoro palan nukel sopo paisor wadoro palan nukel sopo paisor ulu pohu ing gulune Wahid wadoro palan nukel sopo paisor ulu pohu ing gulune Wahid bisaifi kelawan pedang sohabati pasukane Umar bin Abdul Aziz nukel padaro mongko mubeng padaro mongko mubeng apa rok suhu sirai Wahid padaro mongko mubeng apa rok suhu sirai Wahid filmi dani endalem alun-alun mubeng mubeng linding kasih ngasih talata maroten kelawan telu piro-piro ambalan talata maroten kelawan telu piro-piro ambalan masukin telu itu wakanalan ono opo rok suhu wakanalan ono opo rok suhu iku yak ro'u moco opo rok suhu hadihil ayata ing ikilah ayat nah sewes tugel seko jasad iku iso moco ayat ya ayat Tuhan nafsu mutmainah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa khulijani ya ayya Tuhan nafsu he eling-eling nafsu jiwa al-mutmainnatu kang antam wahai jiwa yang tenang ya ayya Tuhan nafsu mutmainnah irji'i baliyosiro irji'i baliyo siro ila robbiki marang pangeran siro selain jiwa yang tenang kembalilah kamu ke Tuhan ila robbiki marang pangeran siro rodiyatan halikan ridho rodiyatan halikan ridho mar rodiyatan murdiyatan turkan dan ridho dengan hati yang rela dengan hati yang puas lagi diri lalu diri wabiyatang maksudnya fadkhuli mongko manjingo siro wintok berarti wintok terus wabiki fadkhuli irjiwi fadkhuli mongko manjingo siro fi ibadi indalam piro-piro kaum lorisa masuklah kamu ke dalam hamba-hamba yang sulih wadkhuli lan manjingo siro jannati ing surga ing surga ing jusama suwakoto ya ayah Tuhan nafsu mutmainah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wa khuli jannah itu mendasi itu sahid fagodoba merti kaya ngono fagodoba mongko nesu sapa kaisar raja kaisar
nesu dikono pateni malah isih gelem mikir. Wa akhodalan ngalap sapa kaisar Athani ingkang kaping pindho. Terus diceluki orang yang kedua sekarang. Oke, pertama ujiannya lulus. Wa qolalan ngomong sapa kaisar. Wa qolalan ngomong sapa kaisar rum udkhul manjunga sira fi dini ing dalam agama ingsun. Masuklah kamu ke agama, sembahlah Tuhan. Aj'alu kamu kodate ake sopa insun ing siro. Aj'alu kamu kodate ake sopa insun ing siro. Amiron ing rojo, gubernur. Amiron ing rojo fi misri kada ing dalam kuto mengkini. Masuklah ke agamaku, nanti saya jadikan kamu raja di negara sini. Datek ke rojo. Wa illa merah gelem. Wa illa lamun ora mlebu. Wa illa lamun ora apta umong konugel sapa ingsun unu kopa ing gunung sira. Wa illa lamun ora apta umong konugel sapa ingsun unu kopa ing gunung sira kama utiat kaya oleh den tugel. Kama putiat kaya oleh den tugel apa unuku sahibika gulune kanca sira. Apa unuku sahibika gulune kanca sira. Nek kowe ora gelem mlebu agamaku tak tugel dasmu kaya dene kancamu ae dinding-dinding kaya gelem ora mesti ancam. Pakola mongko ngendika sapa tani orang yang kedua. Pakola mongko ngendika sapa tani la abi ora ngedol sapa ingsun adina ing agama bidunya lawan dunya. La abi ora ngedol sapa ingsun adina ing agama bidunya lawan dunya. Saya tidak akan menjual agama dengan dunia. Wa agama diganti dunia iku hukum itu sopede. Contoh wa apa yang bisa nge-live apa iku ngaji kan agama. Tapi niate golek tayangan, golek subscribe itu sopede ngetol agama. Ono kiai ceramah, niate ceramahe golek apa iku ngetol agama. Itu priye yang niate sih. Dunia itu sebagai alat subscribe orang, nah justru boleh subscribe sih, terus nah, ben poro-poro pendengar ikut doa. Fa ingkana mongko lamun ono iku laka kadwe siro. Fa ingkana mongko lamun ono iku laka kadwe siro opo wila. Fa ingkana mongko lamun ana iku laka kadhe sira apa wilayatu qotai unuki kekuasaan nugel gulu ingsun. Fa ingkana mongko lamun ana iku laka kadhe sira apa wilayatu qotai unuki kekuasaan nugel gulu ingsun falaisa mongko ora ana iku laka kadhe sira. Falaisa mongko iku ora ana falaisa mongko ora ana iku laka kadhe sira apa wilayatu qotil imani kekuasaan nukel. Oke, jenengan bisa kamu bisa mempunyai wilayah kekuasaan untuk memotong kepala, tapi engkau tidak bisa tidak mempunyai kekuasaan memotong iman. Wilayatu qotil iman. Luwe kenceng. Amaro mongko perintah sapa Kaisar biqot irok sih kelawan nugel sirae tani perintah tugel menah kan. Amaro biqot irok sih sapoto amongko fakulti amongko dan tugel apa rok suhu. Fakulti amongko dan tugel sapa rok suhu wadarolamu beng apa rok suhu. Wadaro lan mubeng apa rok suhu karo si sohibi kaya sirae koncone sani.
Karok si sohibi kaya sirai koncone sanita lata maroten kelawan telu piro-piro ambalan. Orang yang kedua ditukul sirai. Kaya dene orang yang pertama mukul-mukul sirai. Wakana lan ono opo roes. Wakana lan ono opo roes iku yak ro umoja opo roes. Wakanalan ono poro es iku yakro umoja soporo es arroksa yakro umoja opo arroksu sirah fahuwa upane fahuwa fi aisyatim robiyah fi jannatin aliyah kutufu badaniyah wa asim tu ayat Tuhan fahuwa mongko uteman iku fi aisyatim in dalam kehidupan keuripan iku fi aisyatin ing dalam kehidupan radiyatin kang den ridhoi dan orang tersebut di dalam kehidupan yang diridhoi kepada nyindir nyindir awake dhewe nang tenang kebaikan kemanas manas rojo alhamdulillah fi jannatin ing dalam surga aliyatin kang dhuwur yaitu di dalam surga surga yang tinggi kutufuha kang utawi wah-wahane jannah kutufuha kang utawi wah-wahane jannah iku daniyatun parek iku daniyatun parek yang buah-buahannya tegal parek sing sirah sing pertama ya akhirat ya ayat wa nafsu sing sirah yang kedua bahwa fi isyatul wahiyah fi jannatin wasakata lan meneng apa ros bar ngucap iku dasela sepuluh fa waqa'a mongko tumiba apa ros sunniku sun sira jane ros fa waqa'a mongko tumiba apa ros indaroksil awali ana sandinge sirah kang pertama indaroksil awali ana sandinge sirah kang pertama bending-bending jejeri kanca jajar sepoda-poda yang surga ini fahwadoba mongko nesu fahwadoba mongko nesu sopo paisor rojo paisor wadoban kelawan nesu wadoban kelawan nesu sadi dan kan banget nesu meneh rojo ini tambah nesu wa amarolan perintah sopo paisor wa amarolan perintah sopo paisur ayuk khoda yang to den alap to den celu ayuk khoda yang to den alap sopo abdalisu wong kang kaping telu sekarang orang ketiga diambil krene krene wa kolalan ngomong sopo paisur ma ing opo takulu ngucap sopo siro ma ing apa takulu ngucap sapa sira anta ya sira kemeh omong apa saiki omong mos pak kaya kancamu sing loro kae ora piye hal ana ta tadkhulu manjing sira fi dini ing dalam agama ingsun hal ana ta tadkhulu manjing sira fi dini ing dalam agama ingsun wa ajalu kalan dadekake sapa ingsun ing sira wa aj'alu kalam date ake sapa ingsun ing sira amiron ing raja amiron ing raja nek omong apa meh padha kancamu apa kowe tak mlebu agamaku terus tak dadekake raja fa adrokatsu fa adrokatsu mongko nemoni ing talis wong sing ketiga fa adrokatsu mongko nemoni ing talis apa saka watu jiwa sehingga berjok nah, orang yang ketiga dilanai fa'at rokat suh maka dia menemukan sebuah kecelakaan wakolalan ngomong sopo talis wakolalan ngomong sopo salis dahol tu mancing sopo insun dahol tu mancing sopo insun fi dinika en dalam agomosio wahtar tu lan milih sopo insun wahtar tolan milih sapa ingsun adun adunya ing donya
alal akhirati ingatasi akhirat. Nggih, kula tak mlebet agama ne panjenengan dan saya memilih dunia daripada akhirat. Sampeyan lho tantangan tawarane iku ra main-main. Ojo dikai opo wae. Saya itu masuk kalah yang kecil dari itu. Fakola mongko ngomong sapa Kaisaru Raja Kaisar li wazirihi marang wazire li wazirihi marang menteri ne Kaisar. Wazir itu menteri, penasihat itu wazir. Kalau penasihat itu ngomong utup nuliso siro lahu kadwe talis utup nuliso siro lahu kadwe salis masalan ing piro-piro kepadan. Catatlah untuknya berapa sepatan-sepatan semua tak janjian itu catat-catat kabeh diwe BKP utup lahu masalan wakti hilan aweo siro ing talis wakti hilan aweo siro ing salis kul an ing mahkota huluk Kul'an in mahkota wa ka'usan lan gelas emas. Gelas emas itu penghargaan bintang 5, bintang 6. Wa'allaman lan tertengar. Berilah dia itu sebuah mahkota penghargaan penghormatan dan bendera kekuasaan alam. Fakola mongko mentiko mongko ngomong sopo waziruhu menteri ne kweso. Nasihatnya terus ngomong ngeten kriyen kriyen apun kaget diwai ya maliku hirojo wahai paduka kaifa halik kepriye uktihi paring sopo ingsun ing talis kaifa halik kepriye uktihi paring sopo ingsun ing talis bihoiri tajar rubatin kelawan tanpa jajal bihoiri tajar rubatin kelawan tanpa jajal. Mana saya akan memberinya sebuah hadiah-hadiah dengan tanpa percobaan uji coba. Dites, dites riyen rojo. Ini benar-benar melu nopo botak. Jangan-jangan hanya mata-mata penghiasan. Fakola mongkong ngomong soal waziru menteri. Wazir. Kul dawa siro. Kalau rojo nih. Kul dawa siro lahu marang talis. Wal dawa sira lahu marang salis ing kunta lamun ana sapa sira iku sadikon wong kang temen ing kunta lamun ana sapa sira iku sadikon wong kang temen fi kalamika ing dalem gunemane sira jika engkau memang sungguh-sungguh dalam perkataanmu maka bunuhlah salah satu teman di antara faktul mongko matenono sira faktul mongko matenono sira rajulan ing wong lanang faktul mongko matenono sira rajulan ing wong lanang min ashabika endah laen saking kanca sira kami bukti bahwa kamu benar-benar meh melu raja Kaisar bunuhlah salah satu laki-laki dari seorang teman permatan di kanca iki dari netes wanusot dikulan beneri sapa ingsun wanusot dipulan benerake sapa ingsun kalamaka ing gunung sira. Nek kowe wis gelem mateni kancamu, sanajan pegang perkata. Fa akhoda moko ngalap sapa almal unu wong kaden laknate. Fa akhoda moko ngalap sapa almal unu wong kang den laknati almahdulu tur wong kang dino. Malun mahdul itu ya orang yang ketiga itu orang yang terlaknat dan orang yang hina setelah wis ganti meneh wahidan ing wong siji min ashabi saking kancane salis min ashabi saking kancane salis kancane kan sing ditawan 20 bisa ditulas kan bisa 18 siji saya terus salah siji pak fakotalahu mongko mateni sopo salis ing wahid
Fakota lahu mongko mateni sapa falis bin wahid. Terus mateni tenan ten kanca dhewe di pamit. Men kepengin fa amaro mongko perintah sapa al maliku raja al wazira ing mentrine. Fa amaro mongko perintah sapa al maliku raja al wazira ing mentrine ayak tuba ing yento nulis sapa wazir. Ayak tuba ing yento nulis sapa wazir al maktala ing pira-pira pepadhan. Fakola mongko ngomong sapa al waziru wazir lil maliki marang raja. Fakola mongko ngomong sapa al waziru wazir lil maliki marang raja. Terus menterine memberikan nasihat lagi. Oh, nasihat pertama wis belum ya. Nasihat kedua, hada utawi iki iku laisa ora ana apa hada. Laisa ora ana iku minal akli saking akal wal fatonati lan kecerdasan. Apa antu sabdika yen to benerake sapa panjenengan? Karo wacane yang dipanjenengan. Apa antu sabdika yen to benerake sapa panjenengan kala mau ing gunemane? Falis hada kalamau ing gunemane ada laisa minal akli wal fatona antu sotipo kalamau iki wong lanang nopo jene tidak memiliki akal sehat, akal dan kecerdasan jika engkau mempercayai perkataan antu sotipo kalamau kerien pahuka kerien wama ro'alan orang reksa sopo talis. Wama ro'alan orang reksa sapa falis haqqo akhihi ing haqqe dulure salis. Haqqo akhihi ing haqqe dulure salis alladhi kang wulida kang den lairake sapa alladhi. Wulida kang den lairake sapa alladhi ma'ahu sartane akhihi. Wulida kang lairake den lairake sapa falis ma'ahu sartane akhihi wa nasa alam. Tumbuh tu cukul sapa talis fakai fa mongko hale kepriye yara ngrekso sapa talis fakai fa mongko hale kepriye hatta yara ngrekso sapa talis hakona ing hate kita iki masalah kek koncone dhewe wae ora iso tidak bisa menjaga yang lahir dan tumbuh bersamanya. Sekolah cilik dekat gede kan urip bareng. Mosok dipaten. Nopo atas pengkhianat kan padukan. Faike fayar ahak orang maka bagaimana mungkin dia itu menjaga hak-haknya kita. Nyamari. Fa umiro. Fa amaro mongko perintah sopo kaisar bikut. Fa amaro mongko perintah sapa kaisar bikot lihi kelawan mateni talis. Akhirnya dipaten. Nah, kebujuk masalah. Fa qataluhu mongko padha mateni sapa nas ing talis. Fa qataluhu lan fa qataluhu mongko padha mateni sapa nas wong-wong Romawi ing talis. Wakota'u lan podo nugel sopo nas roksahu ing sinai talis. Wakota'u lan podo nugel sopo nas roksahu ing sinai saris. Kurang yang ketiga. Mereka mumpumah. Semata ini malah rame-rame. Senugel kasih rame-rame. Wadharolan mubeng opo roksuhu. Wadharolan mubeng opo roksuhu filmidani in dalam alun-alun. Filmi dani en dalam alun-alun talata maroten kelawan telu piro-piro ambalan. Talata maroten kelawan telu piro-piro ambalan wakanalan ono opo roksuhu. Iku yapro umoco. Opo ar roksuhu. Das. Cosirah. Das. Yus mabuk kafe.
tapi maca ayate nek sing mau ayat-ayat sing bunah sekarang ayat-ayat sing afa man haqqo alai kalimatu adab afa anta tumpitu mang finnar afa man onoto iku wong afa man onoto iku wong haqqo kang wis hak alai ing atase man apa kang besak alihi ngatasi man apa kalimatul adabi kalimat yikso apa kalimatul adabi kalimat yikso apa man hapo alih kalimat adab apakah kamu tidak merubah nasib orang-orang yang dipastikan adabnya apa anta onoto utawi siro iku tung hidup afa anta ana ta utai sira iku tung kidun nyelametake sira man ing wong finnari kang ing dalem neraka. Apakah engko ingin menyelamatkan orang yang sudah pasti dimasukkan neraka? Afa man haqqo alai kalimatul adab afa anta tung kidun nyelametin paling wasa-wasa kanalan anteng apa res sirai sing ketelu iku wasa kanalan anteng apa res fitur filmi dani ing dalem pojoke alun-alun wasa kanalan anteng apa res fitur filmi dani ing dalem pojok alun-alun wama hadoro lan ora hadir apa res wama hadoro lan ora hadir apa res indarok saini ono sandingi sirah loro indah roksa ini ono sandingnya sirah loro. Bahwa kan dua kepala itu jajaran. Iki misah diri. Orang bangun poncon ini sebetul. Bagaimana? Lama hantar indah kok sebetulan. Salah soal. Fasoro mongkot dati oporos. Atau salis. Iku ila ada billahi marang siksoni Allah. Wana udulan nyuwun kebarok sosok kita billahi kelawan Gusti Allah. Nepas tentang siksa, neraka atau hal-hal sing bahaya iku naudu kita jauh. Amin amin amin. Atau kita sih terus dewe wana udu. Al hadis tasi Allah Allahu a'lam. Lekaskan timnasnya. Al-Qur'an dapat nih. Jangan terus itu. Al-Hadis Al-Hadis As-Samini wa Isrina Kangkapin Walidin An-As Ma'ad Di Umasin Sampai Asmak Bin Umas Al-Khus Aminati Radiyallahu Aminu Orang itu sopo Asma Samitu Kuru sopo isu Rasulullah Mereka sopo jenabi iku bisa sa'olah-olah ni bisa iku sa'olah-olah ni sopo al-abdu kaula abdu tali kaula raja baro kang kumadi raja baro kang kumadi wak tadi lan meliwati wakadalan meliwati batas opo abdun wahtila lan sem wahtala lan sembut senapot sombong sombong sopo abdun wanisa wanasia lan lali sopo abdun
al-kabiru ingkang tamoho al-kabiru ing datang moho aku al-mata iwa tun al-muta'ala tun datang al-muta'ala tun datang moho iwa bisa iku seolah-olah ini sobal abdu kaulo abdu utawi kaulo tajaro tajabaro kang gumedi soko abdun waktada lan meliani meliwati batas soko abdun wanis wanas sia lan lali soko abdun tajabaro ing dakan merup murbawa siso al al ali kur moho ala kur moho uhud bisa iku sakal Allah ini sopo al abdu kaulo abdu kawi kaulo saha kan lali sopo abdu manasya lali sopo abdu almako biro ing biro biro kuburan wal ujian bisa kusa Allah ini sopo al abdu kaulo abdu kaulo kaulo kata kang liwati batas sopo abdu watoho lan lan lacut sopo abdu wanasia lan mani sopo abdu al mabda ingkon kawitan walaupun taha langgon turahan langgon rahib bisa iku sa'olo-olo ni sopo al-abdu kaulo abdu utawi kaulo ya taru utawi milih sopo abdun al abdunya yang dia bidini lawan agomo bisa bisa Allah ini sopo al abdun kaulo abdun tali kaulo yah tali kang ngeri kang ngeri ko sopo abdun abdunya ini dia bisu bisu buhati kelawan piro-piro piro-piro sahwat bisa iku sa'ololah ini sopo abdun kaulo abdun tawi kaulo du tomain kang weni sifat tomat yakuduhu kang nun nuntun sopo tumit opo tuma ing abdu ilanari marang roko bisa sa'olo-olo iku sa'olo-olo ni sopo abdu kaulo abdu utawi kaulo wa kang utawi hulaksi iku yudhu ya nyasar lagi sopo opo hawa ing abdu bisa iku sa'olo-olo ni sopo al abdu kaulo abdu utawi kaulo rohoba kang seneng sopo abdu badalah badlahu ing nyerahati hawa anal habil hamil hati saking perkara kang had al jabaro al khobaro nerusno sira ing hadis ila tamamihi marang sempurna ini apa khobar kudia
Abdul Aziz. Temene Umar bin Abdul Aziz fi waktil khilafatihi. Dalam waktu khilafai Umar. Iku arsala kirim sopo Umar as-sahabata ing pasukan bata ila Rumi marang Talaqun Al-Ajli Lil Wazzati krono arai paring perang Fan Hazamat Mongko Keplayu Mongko kalah As-sohabati pasukan Usiro Den Boyo Sopo Isruna Atane Lafaron Pantan Min as-sohabati Salting Sohabat wa umiro wafala lan perintah sopo koi soru derek ngaji saking Sumatera Barat nggih niki salam Mas Angga niki marang siji Minhum saking Minhum saking isuna Ayat khola Sektemeni Ing Yento Manjing Sopo Wahid Salam kenal kembali kakak Mas Joko Supriyanto Komo Aku menikah Inna takhalta In takhalta lamun manjing siro Sidini ing dalam agama isun wasa jadal Wa sajata Lan sujud siro isonami marang dulu Aluka mongko dadi ati insun insuro ama umiron ing rojo di baldu tadin ing dalam negoro adimatin kan gede wa'atika lan paring sopo insun ing siro al haram ma ing tetengah wahu'a lan mahkota wal ka'usa lan gelas mas wa buko lan
kesane piye? Robet nek. Kalau buka lampar robet wa inlam yadkhul tadkhul wa inlam tadkhul lampun orang jisro itu ini adalah akomo mongko mateni sopo isun isiron waat ribu lan nukel sopo isun ulu koka ing bulu siro pakola mongko mongko sopo wahid la abdi ku ngedol ura ngedol sopo isun adumi dit alko hatunya ing agama bit dunia ing kawan yo amiro moko perintah sopo kaisar di kodihi kawan mateni wahid fakutila moko den mateni sopo wahid fi tadi di dalam alang-alang pada roba lalu ke sopo konsor ini wahid di saifi lawan kejar pada roh mongko dan seopo al-roksu, opo roksu, sirai.